Ing sawijining kampus seni, nalika kuliah wis mlebu semester pungkasan, Bagas lan Larasati ketemu nalika ana proyek pentas gabungan antar prodi. Bagas dadi dalang, dene Larasati dadi sinden. Wiwit kono, saben latihan padha krungu swara siji lan sijine, gending, tembang sing padha nyawiji. Mas Bagas, irama gamelane kok rada cepet ya? Takone Laras. Iya Laras, amarga yen aku sing dalang, swara sindene kaya kowe iki sing dadi semangate. Ih, aja guyon terus Mas, fokus, mengko ora rampung-rampung lho. Ora, aku iki tenanan. Suaramu kuwi sing dadekake lakon iki urip. Wah, katone cah loro iki ora mung kemak ing panggung, tapi uga ing ati. Larasati kaget sedidik, nanging yo mesem isin. Saka dina kuwi, hubungane Bagas lan Laras saya cedhak. Latihan luwih nyenengake, saben wektu gending lan suarane dadi siji nganti ora krasa. Tresna wiwit tuwuh kanthi alon. Sawise latihan rampung, Bagas nyedak Larasati. Laras, aku ora ngerti iki wektu sing pas apa ora. Nanging saben aku ndalang, sing tak pikir mung kowe. Aku tresna karo kowe. Mas, aku uga ngerasa kaya ngono. Nanging, bapakmu ngerti ora? Durung, nanging aku ngerti yen bapakku ora gampang nampa. Dheweke pengen aku fokus kuliah lan ora nyampuri urusan tresno. Jawabe Bagas ragu-ragu. Mas, yen tresno iki kudu diuji, aku gelem. Nanging, ayo padha mbuktekake nganggo karya, ora mung janji. Iya Laras, ade buktekke yen katresnan lan seni bisa mlaku bareng. Bagas mesem nyakeni Laras. Saknyatane, dheweke ngerti yen bapake ora seneng yen anake cedhak karo mahasiswa karawitan, amarga dikira orang duwe masa depan sing cetha. Kabar iku tekan kuping wong tuane Bagas. Bapake ora setuju yen Bagas gandeng Laras. Bagas, bapak krungu kowe cedhak karo Senin saka karawitan. Kuwi bener? Nggih, Pak. Jenenge Larasati. Dheweke pinter, sregep, lan apik atine. Ora, aku ora setuju. Kowe kuliah iku kudu fokus, ora usah mikir pacaran, apa meneh karo sinden. Tegase bapake Bagas. Nanging, Pak, Larasati ora mung sinden, dheweke seniman sejati. Aku yakin karo dheweke. Wis, ora perlu dibahas maneh. Bagas mung bisa meneng. Bagas ngerti iki ora gampang. Dheweke ora nyerah, Larasati uga tetap sabar lan terus nyangkuyung saka adoh. Mas, ayo padha mbuktekake nganggo prestasi. Aku ngerampungke skripsiku, kowe uga kudu lulus apik. Biyen mentas bareng, saiki ayo sukses bareng. Iya Laras, aku ora bakal nyerah. Ora perlu nglawan bapak nganggo nesu, nanging nganggo bukti sing nyata. 3 tahun wis kliwat. Bagas dadi dalang enom sekondang. Tanggapan tekan ngendi-ngendi saben dinane. Larasati dadi sinden lan guru karawitan. Siji dina nalika festival seni nasional, Bagas lan Larasati cethuk maneh. Bagas minangka dalang, Larasati uga dadi sinden. Kowe isih kaya biyen Laras. Suaramu tetep dadi gending paling endah ing uripku. Lan kowe isih dadi dalang sing bisa nyritakake urip kanthi tembang lan lagu sing jujur. Ing ngarep panggung, bapake Bagas nyekseni. Lan wektu kuwi dheweke ngerti yen katresnan lan seni iso mlaku bareng. Sakwise pentas rampung, bapake Bagas maju nyedak. Bagas, bapak salah. Kowe wis mbuktekake yen seni lan katresnan iso nggawa kamulyan. Bapak maringi restu. Wah, matur nuwun, Pak. Matur nuwun sampun maringi restu. Wis wayahe kowe lan Laras pentas bareng maneh. Ora mung ing panggung, nanging ing urip nyata. Bapake Bagas mesem menyang Bagas lan Laras.